Mohon izin. Ready ya? Oh, ready dangdutan. Ya, yang penting aman aja gelut. Ya, aja lali nyawer ya cah ya. Oke. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nangsa nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana endi kasih sayangi sing kaya caliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisan aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan walaupun di pinggir jalan hati-hati ya Cang, aja pada nubruk. Spesial bersama Santi Rayu, terima kasih MBS Audio, Wina Android Videographer. Yang bisa lagunya kita boleh nyanyi bareng ya Cang. Ya. Yen pancen kudu bisa ojo nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ono sing jadi lahirke bersama Santi Rayu, terima kasih buat teman-teman yang sudah ada di Desa Jati ya. Dan tidak lupa mengucapkan selamat untuk kedua mempelai. Doanya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin sebanget Kak.
Aja